Dulu itu jarang-jarang banget. Halo, bisa makan nasi putih itu nunggu bapaknya pulang dari selamatan. Gini apa enggak? Dahar kok lawuhe dadan. Telur digoreng niku lho. Bisa mangan dadar ku ngenteni lek ana ndok kopior. Dadi ayam lagi mengeram, ayam lagi angkrem niku dinteni sing ora netes, ditingali wae iki kena didadar ning wajan dik diambak-ambakke ning lek goreng ku kalau wis tipis diiresi meneh, lek ngirisi ya dadi 10 wong sanjero omah wong 10. Nomor 3 papan. Boten wonten papan sing ora genah sakniki, rumah sudah pada layak huni. Lamun ana rumah elek, ya entuk program bedah rumah. Wong Gedawang iki omahe wis apik-apik. Lek wong biyen Bu, omah niku ya Allah, saka pring saka gedhet nang bolong-bolong ombong nganti sedeng dibrosoti kire. Yen awan kesentrong srengenge panasen, yen bengi kena angin guwuk-guwuk. Soale biyen omah mboten enten AC, wontene ape angin brobos. Kalau hujan kayak gini bocor, becek kabeh. Kalau lagi musim kemarau berdebu, nanti tinggal omah undur-undur. Nah niki jenengan patos undur-undur kangelan, wis do keramikan do marmeran. Nek wong biyen omahe bolong-bolong, turu bengi kademen angin gugu-gugu ora karuan, kemulan sarung gek sarunge cilik. Ditarik mendhuwur sirah ketutupan sikile kademen, diplorot mengisor sikil. Kalau dulu sak kelurahan ini sing duwe sepeda motor namung Pak Lurah tok. Kapan ana sepeda motor masuk kampung, masuk gang, digodaki bocah cilik-cilik diambuti petik. Mlakune wis do cepet kendaraan. Sing nomor 5 anggaran. Saniki duwite akeh-akeh nganti dompete ora kamot, mula dompete kebek. Jadi nyandang rapet, mangan wareg, turu anget, mlakune cepet, dompete kebek. Duit wis ora kamot wadahi dompet, mula do buka rekening, do duwe ATM. Wis saniki ra usah brotong-brotong nggawa duit. Cukup kertas cilik ngoten niku. Pengen metu ya digesek sret. Kadang ki mau ditutul. Usaha niki patur duit gampang. Ana wong ngemis penghasilane sak weteng ya urusan ngisore weteng. Ya kaya pitik jago mulai metu kandang sampai mlebu kandang meneh, aktivitas pokoknya ya ming loro kuwi, urusan weteng karo ngisore weteng. Lek gak golek panganan ya nggodaki dara, nggodaki babon, pepet-pepet ke pager ngono kae. Lho, sing tau guyu ya. Pancen isek ilir. Weh. Kudu dijogo. Tangan. Dimon. Gawe ketulung, gawe sedekah. Pakai membantu yang lemah. Wong mbok nebleki bokong. Ngono. Jo seneng cengkiling. Nyekel tasbih, nanti puter, wiridan Sulawesi, sakarepku ceramai bahasa disesuaikan karo audien.
Ya kalau audien ya jamaah yang diceramah itu menengah ke atas, birokrasi, kalangan akademis, ya kita pakai bahasa intelek. Mereka paham kalangan akademis. Ini kan bukan kalangan akademis, kalangan jemburis. Sehingga pohon itu bermogot. Tinggi, gede, daunnya rimbun. Berbunga indah merekah.